saya bacakan amanahnya begini. Mumpuni wede kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Lho kok medeni temen nih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh jamiah Yasin Ibu-Ibu Anisa, kemudian dari seluruh para donatur wonten Dusun Ngiwang, Kelurahan Banyuwangi, Bandungan, dan sedoyo pengajian hari ini mutlak dari masyarakat Ngiwon Banyuwangi. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk finishing ikut merewangi. So planet ganti ke merewangi. Dalam rangka ikut finishing merewangi pembangunan Masjid Al-Huda, duit sedekah infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku, cuma kebablas nggone maca. Dados ngapunten, masjidnya sebelah pundi? Ini kaingkang ketinggal kubahnya. Dari kubahnya sudah mantep, ternyata niku nembe 95%, Bu. Yang 5%-nya niku badhe disuwunaken ikhlas sing manah kali panjenengan. Kinten-kinten nek direwangi nyuwun bantuan kangge finishing Masjid Nurul Huda, ikhlas mboten? Saestu tenanan nggih, saged mangke kotak infaknya dari saya dulu, nanti kotak infaknya muter sesarengan. Tapi sekedap jenengan mangke sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek, sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam, sing dadi manuk doro ndoke segede ndok manuk doro, sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak, melas nanti dobolan. Sesuai kemampuan milih arep dadi banyak apa dadi emprit. Dadi emprit apa dadi banyak? Dados banyak. Mentale piyai Bandungan, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurane paling gede. Dadi duit ukuran paling gede 100. Lenggi 100.000, banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk darat 30. Berarti manuk emprit pira? Ya corongnya bu. Gelangnya salengan dinggo kabeh. Kalunge dawane tekan udel. Masa weronge bukan isin karo udele, Bu. Monggo, akan dimulai dulu sedekahnya dari saya. Niki yang baju abu-abu jilbab ireng brontok asisten saya. Tapi walaupun sing nyemplungke duit asistene kula, duite nyong. Kan panjenengan mboten salah paham. Dan saya sangat sing teng panggung mereka pemilih ibunya ini gelangnya gede-gede banget. Kuyonan niki nun sewu. Iya jame ono tapi gelangnya ya ono kan dobel malah. Nggih, monggo kotak infaknya dimulai dulu dari kami yang di atas panggung. Jenengan monggo Bu mrogo sak dompet. Sing ora nggo dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk gampang disalutang. Ya Allah, dolare metu kabeh Bu. Dompetnya langsung gelundung. Pamer banget gawa dompet sampean. Bapak-bapak monggo ngrogo sakathok. Heh, lak kaji sarungan berarti ora kathokane wis ora apa-apa. Sarogo-rogo silakan monggo. Kotak infaknya keliling, ngajine dilanjut apa meneh Pak Lurah Asnawi. Bengkoke samban-amban, Bu. Monggo-monggo kotak infaknya muter, sinambi maca selawat sesarengan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Niki kula mundut ki anatut talibin mumpung bulane bulan Muharram. Fi yaumi asyura asyrun tattasil bi hasna Salim ta iman Allah.
dan Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, bapak ya tetap goyang mau ya Allah. Masyaallah dijogeti barangan. Panitia juga termasuk nih, alhamdulillah. Untuk kakek tetap seneng nih. Matur nuwun sangat rencang-rencang panitia sedanten. Wah, para niki wonten sing damel anu tenda dadakan iki ya Allah. Ya. Sing penting aja nyile anu niko payunge bakul sosis barangan. Masake bakul sosis ora payungan. Alhamdulillah. Niki lek ngaji proses kaya lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Niki anu kebon kedelai niku ya oleh. Onjo alhamdulillah teng sanding kandang wedhus barengan. Derek seneng banget deh kula dalem. Kadang sapi sedulur aku kabeh. Niki ngapunten sanget. Grup rebanan apa niki asmane? Saking kolbun najah alhamdulillah dari mriki mawon katanya. Indah banget nih rebana dari mriki mawon. Basa planet Mars tenanan niki. Grup rebana dari mriki mawon. Niki kula sawer dulu kersane tambah semangat monggo. Paturan batin ki mumpuni sodako gede-gedean ki agi kumatopo aku. Kula niku nek saben teng pengajian ada grup rebana, niku saya berusaha untuk nderek nyawer sodakoan. Kenapa lari-lari santri niku untuk belajar mendawamkan sholawat. Untuk nabur rebana niku juga perlu skill, perlu latihan dan perlu modal yang biayanya juga kathah. Ngaten niku nggih Pak nggih. Matur manun sanget sholawatnya, kotak infaknya tetap keliling. Kancane Pak Sugeng. Ya Allah, wis ora mboten kan manggung mule Pak entek amplopku sale Pak. Badhe dokumentasi. Terima kasih. Aku nembe werono tentara meteng ngono iki. Pinter damel iklan jenengan wis aku tak hormat dengin ben keton mantep. Aku ki mantan ketua OSIS Bu, biyen yo aku digembleng karo tentara dadi siap sempurna yo ngerti sikap hormat yo ngerti. Ngaten niku nggih tentara. Niku hamil berapa bulan nggih Pak? Anje 5 bulan setengah. Mboten napa kala tentaranya subur tandane masyarakate makmur Allahumma. Amin Allahumma. Kotak infaknya muter, sorbannya keliling, ngajine dilanjut. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Niki serius banget aku. Nggih, dipiasani jenengan kepanasan yo ngajine tetap serius. Ternyata wong sedako digambarkan oleh Gusti Allah kaya dene petani nandur wiji siji tukule pitu, nandur wiji siji tukule pitu. Aku karo rada direwangi, Bu. Jenengan kan ngucap tutok ya ngono kuwi. Pelit tenan. Aku rada direwangi bener mikir dhewekan. Ulangi. Wong sedekah niku digambarkan kali Allah kaya dene nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu, setiap tangkai mangke cabange 100, 100 ping pitu sama dengan pitu. Untung mboten. Untung banget iku. Lho kok iso nandur sepisan tukule pitu? Itu matematikanya Gusti Allah. Matematika kita enggak nyandak. Berarti Gusti Allah betul-betul zat ingkang Maha Pengasih, welas asih lan tresno karo wong sedako. Contoh hari ini Anda sedako kangge melu ngrewangi finishing Masjid Darul Salah. Nurul Huda ya anggar kepanasan utake ngabar aku Bu. Napa Nurul Huda ge? Teko masjidnya sebelah mereka Bu. Nggih, sebelah mereka niku. Desane ndi sih niku? Ya kurang ngerti lor kidul nang mriki. Lor berarti. Lor sebelah pundi? Lor. Nek kidul sebelah mereka. Soalnya ibu-ibu lagi podo payungan astone mesti ini iso ngacung. Lu yang gue ngacung mengenai dok. Jenengan nandur sodako
Harto nggih ngrewangi Masjid Nurul Huda. Nandure duwe iki Gusti Allah nggone balekaken kali jenengan mboten mesti diwangsulaken bentuke harta. Tapi jangan sedekah harta diwangsulaken teng Gusti Allah badane sehat. Sehat wal afiat. Utak-utik saleh-saleha. Margine semangat ibadah. Margine adem ayem tentrem. Putra putri semangat ngaji, bekti karo tiyang sepuh, keluargane padha semangat salat. Niku ganti saking panjenengan sedekah arupi arto, mangke Gusti Allah mangsulaken teng panjenengan. Boten mesti arupi arto, alhamdulillah. Mugi-mugi ikhlas sedekah panjenengan mangke niki andadosaken sedekah ingkang kangge nolak bala narik rezeki, rezeki ingkang boten manfaat barokallahumma. Romo Kyai Haji Muzakir kagungan ratusan santri, tapi ternyata ada dua santri kesayangan namanya Pak Babinsa Sugeng karo Lurah Asnawi. Setelah purna tugas, Pak Babinsa Sugeng nandur jenderal. Sanger ya, ono kopral nandure jenderal, mantep. Jenderal ki muntul. Niki ben mboten salah paham nggih. Nek cara nggen kula, kula tak crito Cilacap dhisik. Cilacap singkong niku diwastani budin. Cara mriki napa? Telo. Oke. Nek teng nggen kula ubi jalar dipun wastani muntul. Cara mriki? Telo. Singkong telo, ubi telo. Singkong dipendem mboten? Pendem. Ubi dipendem mboten? Pendem. Nyong mumet karo basane Piyai Magelang anggere ngene iki carane. Telo rambat. Ubi niku telo rambat. Singkong telo? Jenderal. Oh. Dadi budin singkong cara mriki jenderal. Lah sing termasuk kula niku muntul telo rambat. Cara mriki telo rambat. Telo rambat. Oh, ya. Begini. Maaf ya, bukan saya sedang pamer bahasa itu tidak. Saya sangat paham Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Mohon izin, kalau Piyai Magelang niku terkenal dengan basa krama ingkang sae, basa piyai-piyai ingkang sae. Ngapunten, kami bahasa ngapak termasuk dalam bahasa Kawi. Napa niku bahasa Kawi? Bahasa Jawa tertua di Pulau Jawa. Justru basa niku lho kali basa ning jenengan tuwa basa ning nggonku Cina. Sekali-kali wong ngapak tak sombong karo Magelang. Soalnya maaf-maaf nggih, terkadang banyak orang mengira bahasa ngapak niku bahasa katro, bahasa deso, ngaten niku. Mohon izin, justru bahasa ngapak termasuk bahasa Kawi. Tulisan O ya diwaca O, tulisan A ya diwaca A. Di tempat saya Cilacap Banyumasan, nek loro karo luru, ya padha bae. Loro kali loro artinya dua. Karena lara niku sakit. Nek teng mriki kan antara loro kali loro niku tulisane padha maknane beda. Nek ditulis mumet jenengan. Ra ngerti. Iki bapakku ana loro. Loro apa loro kan? Nek bapake loro mumet meneh. Tapi nek bapake loro mumet meneh. Dados antara loro kali loro teng mriki tulisane padha. Tapi nek teng Cilacap entah loro entah peluru artinya dua, karena sakit di Cilacap maknanya disebut lara menokwi. Nah terus nun sewu disebutnya bahasa Kawi, bahasa Blaka Suta apa adanya. Lengo, lenga, betul lengo. Terus nek teng Cilacap niku mastani gula, mriki gula. Wong Cilacap ki sekti wong gawe omaran nganggo botol. Nanggone bata. Cilacap ya ora mangan sego kok. Mangane sega. Dene cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Dadi nek cara Cilacap kontal, cara kene. Hehehe.
kebablasan. Untungnya sim nomere me pakem. Ngaten niku Bapak Ibu, dados nek tenggen kula singkong kuwi budin menawi telo rambat ki muntul. Lah Pak Sugeng, Pak Babin sanandure muntul. Muntul cara mriki napa? Telo rambat. Ora apa-apa, mergo telo rambat ki ngucap tangel muntul wis manut aku ngaku nyekel mik. Pak Babin Sasugeng purna dados tentara, ternyata ngandur muntul. Ketika satu saat Pak Sugeng akan soan tendaleme Rama Kaji Muzakir, menika Pak Purnawirawan Babinsa Pak Sugeng panen muntul-muntul. Bareng dipilih muntul-muntul sing paling sae diwadahi karung. Jenenge tentara kan rusuh, cara Cilacap rusak. Ketika gowo muntul sak karung langsung digowo dipunding, langsung tindak teng daleme Rama Kiai Muzakir. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Sugeng. Yo jenenge guru karo santrine yo langsung disebut asmane. Sugeng. Piye kabare Sugeng? Alhamdulillah barokah kandunganipun ayai dalem ya alhamdulillah sehat. Niki dalem sak niki pun purna dados tentara. Niki ngapunten dalem mboten muntul. Monggo mbok bilih badhe dikolak kali rencang-rencang santri. Iya, matur nuwun ya Sugeng, repoti awakmu kok sampean wis purna tugas dadakan gawani muntul. Mboten apa yai dalem nyatakan tabarokah ngalah barokah. Ngobrol. Selesai ngobrol, Pak Sugeng pamitan. Yai dalem badhe munggal kalimah nyuwun pamit. Dalem badhe wangsul rumiyin. Aja gugupen bali Kang Sugeng. Tak pamit ke karo mama e bocah. Akhirnya Mbah Kiai Muzakir teng dapur pamitan kali sang istri. Kata ngendikane Mbah Kiai Muzakir, kalau kalian punyai ngeten iki. Ayang embeb. Anu ning dapur ki ono apa ya? Iku si Sugeng kok arep bali, mesake banget mau gawa muntul sak karung kok masa karunge kosong. Coba diisi jajan apa ya ben Sugeng ki seneng. Mau nembe jarene nembe purna tugas saka tentara. Onten apa nggih, Mbah? Teng dapur ki lagi kosong, Mbah. Jan saya sistem mboten nonton jajan apa-apa. Paling gone ku wingi ana Pak Kapolsek Bandungan sowan kok nggawa wedhus. Paling iku namung ngenteni wedhus, Mbah. Wis ora apa-apa lah, wedhuse diparingno karo si Sugeng. Apa sak Sugeng wis nggawa muntul sak karung. Awakmu ikhlas mak anggere wedhuse diparingaken karo si Sugeng. Ki ikhlas ngapa ya ora ana wektu kanggo ngarit kok. Paringaken karo si Sugeng ya Pak Is, paringno karo si Sugeng bareng DKI. Sugeng ki, weduse tulung dicangking gawa bali. Loh, kok wedhus kangge napa niki, Mbah? Kowe kuwi santri kesayanganku. Dadi saiki purna tugas yo, kamu gari ngabdi ning masyarakat, ngaji karo masyarakat. Ngono ya Geng Sugeng, karung sing kosong mengko bali ngarep dhisik, langsung dimpakke karo si weduse. Matur nuwun nggih, Mbah, matur nuwun sangat Kyai seneng banget iki, Pak, anu Sugeng. Bali karo nyangking wedhus. Kenapa kok seneng ya batine akeh banget mangkat nggawa muntul. Kurang kompak. Mangkat nggawa muntul. Bali nggawa wedhus. Enak. Sebelah kanan bareng-bareng. Mangkat nggawa muntul. Bali nggawa wedhus. Batine akeh banget, Pak. Nyangking wedhus seneng banget. Ning dalan ketemu karo Lurah Asnawi. Lurah Asnawi langsung talet kali Pak Sugeng. Pak Sugeng, nembe saka pasar kewan apa? Pasar kewan. Mboten, Pak Lurah. Niki dalan nembe sowan saking guru kita. Jebule guru kita niku panci tenanan, guru ingkang welas asih kalian para santri. Wong kula niki sowan kali ngene daleme Kiai Muzakir, ternyata kula nggawa muntul kok baline diuli-uli wedhus aku. Tenan apa geng? Tenanan lur. Pak Lurah langsung ngitung. Apa malah dadi lurah durung balik modal. Lurah
asnawi ngitung mangkat nggawa untur bali nggawa buatnya akeh banget iki. Aku kudu melu sowan iki. Akhirnya Pak Lurah Asnawi langsung ting toko tumbas sembako sak mobil pick up. Anu mobil pick up cara mereka nopo? Halo? Kami El Sape. Sanes L 300 ya Pak. El Sape. Iya. El Sape. Oi bahasa Italia campur Prancis ke El Sape. Ternyata Pak Lurah Asnawi langsung ting toko tumbas sembako sak mobil El Sape. Sedawane nyetri mobil El Sape kebak sembako, Lurah Asnawi karo ngitung. Lagi sugeng mangkat gowo muntul ya paline gowo wedhus kok. Apa meneh aku ki? Gowo sembako sak El Sape, buanine wis tiwu luwih gedhe iki. Bareng duki tenggene dalem ramake Haji Muzakir, Lurah Asnawi uluk salam. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam Asnawi. Kalau ganteng nggo kacamata iku malo. Kenapa Lurah Asnawi? Alhamdulillah Yai niki dalem derek sowan, derek silaturahmi mong dalem mboten kepanggih Yai. Nggih, ngapunten Yai. Niko dalem beto sembako sak El Sape. Ya Allah, kok repot-repot Asnawi ambe dadi lurah kok nggawa sembako sak El Sape. Yo data adol bengkok sampean. Oke Yai. Panci dalam niati kangge tabarukan ngalah barokah ya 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 matur nuwun ya engko tak masake kanggo acara kolabah ya ya bayaku matur nuwun ya Lurah Asnawi sami-sami yai ngobrol waswayahe pamit Pak Lurah Asnawi ngendikan yai dalam badhe munggal kalimah nyuwun pamit aja beli dhisik enten-enteni Lurah Asnawi nang batin iki wayahe iki wayahe ke mudzakir teng dapur anu ayang embet ning dapur ki ono apa ya ki si Asnawi kok nggawa sembako sak El Sape mosok bali El Sapene kosong ono apa ngapunten bajan dapure kosong blong Pak wingi wedhus siji-sijine ya digawana karo si sugeng ya paling iku muntul sing digawa sugeng. Haji Muzakir ngendi kok ya piye meneh ya mawong anane muntul ya digawani muntul. Awakmu ikhlas anggere muntule digawakno karo si Asnawi. Yo iku sing kadar muntul. Anu Asnawi. Ya ono muntul ketimbang El Sapene kosong ya diisi muntul ya. Moga-moga nambah berkale awakmu dadi lurah. Mangkat nggawa sembako sael. Kurang kompak. Mangkat Pak Lurah Asnawi nggawa sembako sael. Bali nenggawa secara logika dihitung rugi mboten? Rugi. Nanging ya uli berkahe kaparingan doa saking Pak Yai. Mung mangkate padha-padha sowane, tapi kok kondure beda hasilnya. Niku tergantung saka niate. Kami lo kalau pandas tu rawon temerikin niatu ya cuma sekedar badai meriksa ni mumpuni. Ning dipun niati kangge pengawasan. Apa mulai nyambut bulan Muharram tahun baru Hijriah. Ojo sampai kalau pandas tu yo podo kepanasan ni, podo payungan ni, podo raketuman seneke. Tapi kok kondur malah kosong blong. Apa melekor ulemu muntul? Kuyonan Pak Lurah, aja nelongso Pak Lurah. Nanti weruh aku ana lurang brebes milih aku ngapunten ya Lur, niki bukan diskriminasi kangge contoh kae mawon. Niki sing dicontohake nggih mboten mesti bener wong esuk tenggene akhirat beda-beda asile jeneng barang ikhlas niku enggak ketok. Alhamdulillah nderek seneng maca selawat rin ben mboten panas banget nggih, nggih. Sallu 'alan Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah.
maslahat tonggo ojo nganti lalir. Maslahat yatim ojo nganti lalir, maslahat masjid ojo nganti lalir. Nabi Muhammad. Banyuwangi desane berkah. Longko sing amin. Terlambat. Ulangi-ulangi. Banyuwangi desane berkah. Panitia soleh soneha. Nginum jamu jamune cengkeh, panitia lemu gelange. Gelange kata tonggo tepali niku sing husnuzon. Oh, gelange kata nu celengan. Cel? Cel? Celengan. Waktu-waktu ana butuh dadak mung pantes anake telu si cilik-cilik. Sing mbarep kuliah karo mondok, si nomor loro MTS karo mesantren, si nomor telu nambe MI mon wingi nambe disepiti. Mestine ya butuhe akeh, mbok ana butuh dadakan berarti gelange iso kanggo nalangi ndisi. Oh, gelange akeh mu celengan. Cel? Cel? Celengan. Mula kangge memakmurkan masjid, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting wa lam yahsha illallah. Ora wedi karo apa-apa, enggak ajrih kali sinten-sinten, ajri namung dumateng Gusti Allah. Teng surat atau pengkang mangkin niki kula sebataken, ternyata wong memakmurkan masjid dibagi dua. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara ngisi. Orang de duit, silahkan karo tenagane. Ono bangun masjid, duit enggak duit, tenaga enggak kuat, melu ngrewangi masjid, urun pikirane. Contoh, kiai dalam kaparingan pesan saking Mbah Yai, menawi ndamel musala, ndamel masjid, kenderek para wali, nggih pun menika mundhut ingkang wonten kitab Azkarun Nawawi. Nggih niku sapa wonge mlebet masjid kok sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka selama 40 ibadah mboten ditampa. Nikilah kenging napa? Para wali nek ndamel masjid, ndamel langgar, ndamel musala, justru antara ruangan lebete kali serambi terase
niku justru lebih lebar serambinya ketimbang lebete masjid. Monggo saged dipunpirsani. Masjid-masjid langgar-langgar peninggalane Purwali niku justru antara serambi kali ruangane langkung ombo serambi terase ketimbang lebete masjid. Kenapa? Niki dalam rangka kangge mengantisipasi tiang ngobrol-ngobrol mboten teng lebete masjid. Terus khusus ruangan niku kangge lebete niku kangge sholat jamaah. Tapi naik pengajian, acara rutinan, sampai acara buka bersama, onten kegiatan ngaji, kumpul kali masyarakat, niku teng serambinya. Supaya teng lebete masjid niku mboten secara langsung tidak ngobrol babagan duniawi. Ya maaf ya Bu ya, jenenge wong wedo niku kadang-kadang tutuke rada mbranyak. Wis aku ning mulo nek tukang ceramah wong wadon iki jenenge pinter banget nek ngomong Bu. Ning kudu bisa ngatur emosi. Wong wedok niku secara psikis 86% mikirnya pakai rasa. Tapi nek piyai kakung secara riset ilmu saking psikis 86% laki-laki mikirnya pakai logika. Nek wong lanang suami kok jengkel rata-rata meneng. Dadi nek ana wong lanang nesu kok cerewet itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Lung ki wis dados kodrat saking ngarsane Allah kok. Memang gennya hormonnya hormonnya niku ya benten. Wong edok niku 86% mikirnya pakai rasa, emosionalnya tinggi. Dari 100% badannya, 10%-nya wong wadon adalah tulang, 10%-nya daging dan 80%-nya lagi adalah amarah yang meluap-luap. Jadi kalau istri lagi marah, suami saja enggak bisa membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Jeneng wong edok. Nyatane lah ibu-ibu sholat jamaah ting masjid yo sae itu ganjaran wong sholat jamaah wong tapi mukenae bedereng diudari kok asing agem mukenah lebar sholat langsung ludik sebelah yuk pengen sing oleh arisan coba nikilah kena apa menjadikan dasar para wali nek ndamel masjid, ndamel musala dan kita niki kan derek antara ruangan lebete kali serambinya lebih lebar serambinya ketimbang lebete masjid. Khususnya nun sewu nek bulan Ramadan, ibu-ibu panitia, masyarakat niku biasane ngontenaken acara buka bersama dalam rangka nyambung tali silaturahim, tapi kadang-kadang nusewu buka bersamanya niku manggene teng masjid, lalik daharan langsung teng lebete masjid. Secara ulama fikih sakjane niki satu erang-erang nek dahar-dahar jangan di lebete masjid, tapi matus teng serambinya. Niki lakene napa sampai bangun masjid mau ya ana ngilmune, ora mung sekedar kita nata wakafna, ahli wakif pun memasrahkan duitnya sak mene langsung dibangun, enggak bisa seperti itu. Harus bermusyawarah, nyon izin kali Mbah Yai, bagusnya bagaimana, bentuk bangunannya yang seperti apa. Koyok contoh, kadang-kadang onten masjid ataupun musola, dados jendelane pombo-pombo dan ternyata tempat wudunya niku lurus karo hadapane para makmum ingkang nderek salat jamaah. Dados kadang ana makmum takbiratul ihram weruh ana bokong jonte-jonte lagi wudu. Ini Allahu Akbar ana bokong ngincingno tekan dengkul. Engko kaget meneh iku. Ha niki sampai seperti itu pun harus di atur dan dimusyawarahkan supaya pembangunan masjid saya pakai syariat, pakai ilmu sehingga dipanggoni pun ya kepenak. Ketika kok memang non sewune tanah wakaf niku mawon ya mewakafkan harus betul-betul musyawarah dengan keluarga. Anak diparingi pirsa bahwa tanahnya akan diwakafkan, anak-anak tidak boleh masalah ikut campur, khawatirnya sering kejadian di masyarakat. Dereng jamu malah rotong Magelang nih Bang Magelang lo diundang niku ternyata onten tiang dambal masjid non sewu memang berseberangan jalan antara lor karo kidul. Tapi walaupun berseberangan jalan namanya aturan dambal masjid niku kan antara masjid yang satu dengan masjid yang lain minimal jaraknya 1,5 sampai 2 km jaraknya Bu. Soalnya nek podo-podo niate saya bangun masjid terlalu dekat khawatirnya justru menjadikan pecahnya persaudaraan sing akhirnya rebutan jamaah,
dur jamaah sing salat juga dadi enggak kepena. Arep salat teng mriki wong biasa salat teng mriko. Wis salat teng mriko terus ora kepenak karo masjid sing sebelah, sing akhirnya timbulnya perpecahan saudara. Justru kaya nopo nek bangun masjid niku ya harus pakai aturan. Gak hanya sekedar ono wakaf kemudian langsung diwakafkan, tapi niki perlu adanya musyawarah, perlu adanya ilmu supaya tidak terjadi di anak keturunan kita justru masjid kok malah dados sengketa, masjid kok malah dados perpecahan saudara. Masjid niku adalah untuk mengguyub rukunkan masyarakat, karena masjid adalah tempat satu-satunya yang paling demokrasi. Karena dari partai apapun, dari saudara background apapun, sholat jamaah jenenge sholat yo madhepe kiblat. Nikilah sedoyo yang kamu mlebet teng masjid harus pakai aturan. Saking indahnya aturan mlebet masjid, sapa wonge masuk masjid sudah dianjurkan dalam keadaan suci berwudu. Untuk apa? Mlebet masjid langsung melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Cari kitab Nasoihul Ibad. Kalau mlebet masjid kok dalam keadaan tidak suci berwudu atau namung badhe niatan rutinan ngaji, enggak apa-apa, enggak langsung melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Maka sholat tahiyatul masjidnya bisa diganti dengan membaca baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku namanya bacaan baqiyatus sholihah, bacaan tadraning swarga. Dados nek jenengan mlebet masjid niate namung badhe rutinan pengajian, belum keadaan berwudu, tidak melaksanakan sholat tahiyatul masjid, gak apa-apa. Tapi diganti dengan membaca baqiyatus sholihah ping sekawan, nembe sepisan kurang ping telu. Monggo sareng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula illa billahil aliyil azim. Pingali malih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sepina malih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala nabi Muhammad. Mlebet masjid wis karo ndonga, sudah dalam keadaan suci berwudu, nglakoni salat tahiyatul masjid, sampai teng lebete masjid ketika wudu mawon sudah memperhatikan wudu sing bener niku kepripun, niku salah satu ikhtiar kita nglakoni salat ingkang khusyuk. Terkenal salat khusyuk niku angel, Bu. Tapi ketika Anda ketika wudu, nun sewu, contoh niki wudu nggone mbasuh asto, nggone kumur-kumur, nggone bersih irung, sampai ngusap bagian wajah. Niki kok wis nganggo aturan ilmu ingkang berlaku, niki dalam rangka ikhtiar kita nglakoni salat ingkang khusyuk. Pamilo sampai mlebet masjid mawon, sukune diatur kanan dhisik karo ndonga, sampai nglakoni salat tahiyatul masjid, boten sakit nglakoni salat tahiyatul masjid, maca baqiyatus sholihah, jaga lisan ngendikan ingkang sae teng masjid, niki dalam rangka ikhtiar kita nglakoni salat ingkang khusyuk. Mula bangun masjid ki kecil, sing susah ki makmuraken. Ulang. Bangun masjid kecil mergo piyai Bandungan piyaine sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid inilah yang jadi PR kita bersama. Ramil alhamdulillah. Niki pun jam pinten nggih? Jam pinten?